jarak tunggal kandhane beda papane ewaya lamun toh sinarengake nenggenging mapan jroning pertapan guwa Patiraga ingkang mapan jroning pertapan guwa Patiraga ing kono ana Brahmana ingkang mangasrama nengging kang peparap Sang Begawan Tunggul Manik ingkang peparap Begawan Tunggul Manik nadyan wis kaladuk yuswa parandene Sinungaji Jaya Kawijayan ingkang linangkung ngelmu kasampurnan ngelmu kebatinan manjing suruping pati wasirine gem sagegem dadi lenggah wonten madyaning pacerabaan nampi sawanipun ingkang abdi kinasih nadan wujuding bantreng nanging bisa tata jalma jroning pertapan Guwa Patiraga swasana sepa sepilir sepah samun nglangut tanpa pagut ingkang kapiyarsa mung tungeling gamelan ngumandhang kapiyarsa brengengeng bengung swantenipun nadan tumunying madya gantang saya dangu saya ical saking pamireng mangkono pangutaning mardaya ingkang dereng kawijiling lesan angudari dasrariwut ruwet ing rawat wawadi mring sang ambek ngomolodi mreblaka kacurnan sami mangarcana sekaring bawana langgeng abdiku ya cantrikku kang wujud bantheng kowe arane bantheng wulung kula wonten dawuh pangandika Penemban wis suwe nggonmu cemandha ana ing papan kene bantheng wulung kowe dadi muridku kasinggihan mekaten eling dieling tumitah ana jagat gumelar wujude menungsa kewan lan tetuwuhan kuwi kabeh mawa urip aku kang wujud menungsa nduweni urip kowe kewan ya kedunungan urip tetuwuhan ya kedunungan urip mula urip aja sia-sia marang sapa wae yen bisa urip kudu bisa dadi urup inggih mekaten Penemban apa sebabe saiki donya kok semune dayane kuwi panas hawane kuwi sumuk lan pranata mangsa kuwi wis ora kena tinarka dening para among tani jalaran bumi geni banyu angin kuwi kabeh padha murka murkanipun bumi menika menapa Penemban murkaning bumi merga pakartine menungsa kang ambabi wuta lemah dikedhuk sak kayange merga dimilik wedine
entuk wedi didol, duwite akeh, monggo nyukupi butuhing diri pribadi. Semono uga kayu gegelundungan, kayu jati, kayu nangka, kayu sono keling lan sak piturute. Kayu sing gedhe-gedhe kae ditegori. Sakwise ambruk digawa nyang negara manca, dientekke nganti ludes keles. Gununge dadi gundul merga kayu sing gedhe seprangkul-prangkul gedene padha ditegori dene para menungsa. Ring sing rembug tekaning mangsa rendheng, tekaning banyu, tekaning udan. Rening wis ora ana wit sing gedhe, mula ora mokal ndayani lemah longsor. Bumine padha bengkah, lemahe jemblong, lemahe ambrol, lemahe amblek. Inggih. Iku lupute sapa? Dudu luputing Gusti, ning luputing menungsa kang pakartine ambabi wuta. Ora mung kuwi, Bantheng Wulung menungsa ya milik kewan galak, burun cendhila, ngoyak-oyak gajah, dipateni merga dimilik gadinge. Mung pamrihe nggo ngapa? Nggo sambung kanggo udut supaya nikmat ngudut lintingan. Ning dheweke nganti ngrilake mateni kewan gedhe, gajah dipateni mung ngarep ora nono. Ora nono. Inggih mekaten penemban. Coba pikir lan ora ariken jroning atimu Bantheng Wulung. Mulanane donya kaya ngene iki. Ketiga dadi rendeng-rendeng dadi ketiga. Pranata mangsa ora kena dikirah, ora kena diitung merga rusak ing alam, rusak ing jagat saka pakartine menungsa. Kowe najan wujuding kewan Bantheng Wulung aja bedak-bedake marang sapa wae lan wujud apa wae. Inggih ngestaken dawuh penemban. Pangkat sing dhuwur, bondo sing akeh kuwi mung mandheg ana tata lair, tata gelar, mapan ana ing alam donya. Arep dadi wiyaga sirah nggo sikil-sikil nggo sirah. Dadi tukang kendhang, ya ngendangi jaran kepang, jatilan, dolala, ebek, campur sari orjen. Kuwi sesuk ora ana gunane, ya mung mapan ana kene, mung sak kedheping netra. Nanging besok yen wis tekan titi wancine, kowe umur 45, tenagamu wis lungkrah, tenagane wis kendho, otot bayune kabeh wis kurang. Lah nek kowe ora tata-tata nyinaoni kawruh urip, besok karep dadi apa? Apa kelakon urip mung dadi gedhi bale bondo? Apa kelakon urip mung dadi gedhi bale bondo? Wong urip kuwi aja dadi gedhi baling bondo. Iya. Ning iso ngendhaleni, Iya, mekaten badhe kula candhi menapa wonten wiyaga menika ingkang ngoyak dhateng gebyaring kadonyan. Menapa wonten wiyaga ingkang ngaya kaliyan bondo. Nek kene ora ana, ning nek upama tangga dukuh mbok menawa ana ora ketang ming siji. Iya. Yo. Welingku marang kowe Bantheng Wulung, tutukno nggonmu ngenger, nggonmu suwita. Ana ing papan kene yen kowe kuat madhahi kawruh, yen kowe kuat madhahi ngelmuku, sapa meneh sing bakal tak lengseri kawruh kasampurnan ya mung kejaba kowe. Cakraning rat guna wekasaning kang hanglur bawaning kang sinung wadi. Om jagat nyokang kinarya momong eka tunggal wataknya kang gumingsir emba-embaning kanywangan samela gringging
mengkono begawan Tunggul Manik nggenipun imbal pangandikan kalian abdi kinasih wujude Bantheng Ulung. Niyung saking Dirgantara kumliyange kuwanda Raden Arjuna dawah plak Kapidara. Bantheng Ulung kula wonten dawuh penemban. Ngandel apa ora? Papan kene jebul iki ana menungsa sing katriwandan. Kuwandane Momor Siti ambruk nglumpuruk kaya kapuk. Menapa menika sampun dumugi ning pejah, yen mati durung ning iki mung kantaka. Bocah bagus mesake banget. He Raden, aku mung derma dadi lantaran tak suwunke marang panguwasaning Hyang Widiwasa. Muga-muga bisa maluya temajati jati katembahan mulya Raden. Raden aja kaget, aku ingkang mitulungi. Aku ingkang ngusadani Raden. Paduka menika sinten penemban? Sampun kepareng maluyaken dhateng penandhang kula. Kene papan dunungku arane Pertapan Guwa Patiraga. Dene peparapku Begawan Tunggul Manik. Kowe sapa Raden? Kula pamadyaning Pandhawa. Satira Madukara nami kula pun Arjuna, inggih Janaka penemban. Jenengmu Janaka? Inggih. Iya. Kowe wujude bagus, ning kok kowe katriwandan. Wale-wale menapa kula dipun utus Kaka Prabu Duryudana rening Ngastina menika wonten kraman saking negari timbul taunan. Inggih menika jejulipun Prabu Antawirya ingkang sampun nguwaosi negari Ngastina. Ewa semanten kula dipun seraya dening Kaka Prabu Duryudana kula mboten kecunggah. Kula tandhing kalian abdinipun wujudipun yaksa, kula dipun getak kamprung. Malandara mpun teng mriki Gus. Iya Petruk. Lah kula niku madosi ngeler ngidul ngetan ngilen kok mboten wonten. Kula bingung. Kula nggih cubriya terus ndara niki teng pundi? Napa mampir nggene Pak Poniken? Napa mampir nggene Yu Pusami? Napa mampir nggene sinten? Lah kok Mak Bedungus malah ndara teng mriki? Iki sapa meneh kok do pating tledhi teka ning papan kene udan-udan kok ya dayoe pirang-pirang mengko mundhak aku ribet le nyuguh. Mboten usah disuguh mboten napa-napa, Mbah. Tekate mangsa udan ngeten iki nek kula ngelak kula mung kari metu nyelongop mun wareg. Kula dinindara nami kula pun Petruk. Paduka sinten sing nguwasani papan kene Begawan Tunggul Manik? Oh nggih. Paduka
Sang Adi Penemban tunggul maneh iya. Waduh cilaka truk. Mampir nggone wong sing diampiri wonge mengguk. Ngopo Gong? Nek disuguh wedang aja diombe. Sebabe, wah kowe ora weruh. Aku ngoyo ning mburi truk. Weruh gelase kuwi sing durung diasahi diambus kirik. Gelase, yakin gelase ning pawon diambus kirik. Mongko ora tau dikoseki nganggo sabun. Gelase iki nganti buthek. Gelase nganti soklat. Pokoknya Jogo Wedang aja diombe truk. Wah, kowe kok werna-werna wae Gong. Kejaba mengko nek sing disuguh kuwi bangsa kemasan dibuntel plastik umpamane roti saka pabrik ora apa-apa. Ning nek ge wujud bangsane wedang kopi, wedang teh aja. Sing ndoma mengguk. Raden Janaka karepmu piye? Kula badhe nyuwun pengayoman. Kula nyuwun senjata pitulung. Murih negari Ngastina saged wangsul dhateng astanipun Koko Prabu Duryudana. Seranane wong yen luhung betata lawan guling. Elinga solajat mika yen wacana kudu manis, yen wacana kudu manis. Bantreng Ulung kula wonten dawuh, manuta kowe dadi tumpakanku, kowe dadi titianku. Aku tak gawe dalan padang, mesake banget yen donya kebegan watak murka budi candala. Ana wong kang gege mangsa ngelak wanci mengko mundhak kurang becik kedadiane. Manuta bareng sak lakuku Bantreng Ulung nentremke jagat madangke kang peteng swawi kula dherekaken Penemban. Nike gerong mati kok ora durung kira. Nike gerong. Hoi. Hey! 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 Satyaki tinunumbul gadanira perang kontit saliranira yen ka candra ladala ana satruk bungkik dedege cebol kepalang kowe sapa ngaku sadurunge kowe ngerti aku butuh takon kok ana jaran ke pangrumbungan dampyak-dampyak negane ning papen ngene sapa warangka daleming timbul taunan jenengku Ditya Kala Maruta. Kowe sapa Raden? Kowe bakal menyang endi? Diutus Wanana Ndarawati mboyong sinuwun Kresna.
Lah kowe kuwi sapa? Kowe takon marang aku. Iya. Jenengku Banyak Kapulaga. Oh, kowe jenenge Banyak Kapulaga. Goleki Sinuwun Kresna. Arep tak boyong ana negara Ngastina. Yen upama ora gelem, Nek ora gelem, aku bakal tega. Aku sing bakal nyirnake. apa ki ora wedi Karo sapa? Senopati Ndorowati. Satrunggar Buruji jenenge Sencaki. Ora wedi, aku ora wedi. Sencaki wujude kaya ngapa? Padha karo aku. Nek mung trima padha kuwi kecil, gampang. Duduk piaduke, kulite, pasemone Ora beda. Aku ora wedi karo Sencaki. Najan upama Sencaki Senopati Ndorowati kok nganti ngalang-alangi, tak katuke sak dosane Nyotampanana. Wono. Kok ngerti-ngerti kowe njotos. Luputku apa? Lek nomripatmu jaringan gobokmu. Banyak Kapulagaku ya Sencaki, Sencakiku ya Banyak Kapulaga. Wah, saiki ora jamane wong nandur kapulaga. Najan regane larang ning angel lingo-lingone. Aku ora trima. Yen ora trima arep apa? Kowe ngalang-alangi nggonku arep boyong Sinuwun Kresna. Gagelak limpamu kowe Raden. Hei! Wah! Bos! Oh! Wah! Oh! Bolo! Hey! Hey! Sencaki kok melayu-melayu kena apa? Ngaturaken ketiwasan Koko Prabu. Iya. Menika wonten yaksa utusanipun Prabu Antawirya badhe ngaturi Koko Prabu Kresna. Perlune Dipun boyong wonten negari Ngastina. Sekawit Ngastina sampun bedah. lah kok kowe ora tumandang gawe? Kula kawon tandhing kaliyan Kala Maruta. Mundura Dimas. Kresna rumakabeng jinarokro pansinayang gelung kadidanar wang-wang pamuluting cakra kang kumitraning asta Raja Manik senjatane ngalam kang pinuding jagat. Ratu wujude jemeng jemani, ora pangling kowe Ratu Ndorowati Sinuwun Prabu Kresna. Gene apa wis ngerti? Apa bener kowe ingkang jejuluk Prabu Antawirya? Ora genep loro Antawirya ya aku iki. Punggawamu ngalahke kadangku Dimas Yaki Manuta Sinuwun.
kowe tak rangket tak boyong ning negara Ngastina sebab dina iki negara Ngastina bedah aku sing nguwasani aku sing dadi ratu ana negara Ngastina sinuwun. Mula aku dawuh kelawan abdiku Ditya Kala Maruta ngaturi sinuwun Kresna supaya nekseni merga panjenengan ratu titising Wisnu supaya nekseni Antawirya dadi ratu ing negara Ngastina. Mudhuna saka dampar panggah ora gelem mudhun aja takon dosa senjata cakra tampanana. Wah. Hei. Wah. Wes. Wah. Wah. Hei. Waduh. Wes. Ayo ngantemu. Wah. Yeay. Wah. Jare kowe botoh Ngamarta. Durung nganti Bratayuda tak jajal wae kok kowe kalah. Senjata cakra tampanana Antawirya. Wah, oh.